Aja sikilmu asam urat. Aja. Ugo. Lho kowe mlaku ngene asam urat. Oh siap. Kita Menapa to iki menapa iki kowe Pak Sumarji. Anu to, anu muridé Pak Sumarji. Yo, saka kampus Uniska. Iki Uniska. Apa Uniska? Kediri. Oh iya. Apa ya? Iya. Masa Lulusan ITB. Iya, Institut Teknologi. bawa. Apa? Bra. Ban. Bandulan. Bandulan.